Es mas. Es napa, Pak? Es teh. Ngelak. Pinten es teh? Anu setunggale 3.000. Tetek keluru lho. 5.000 tetek keluru. 5.000 dadi loro. Nggih. Asal boten. Ngelak. Nggih, sekedap. Cepet nggih mas. Manyang yo cepet. Ngelak. Panas. Yo. Betul sekali toh. Iki anu Es teh tapi ini utaker ya. lah plastik larang kok. Kayak sajen. Tidak kayak sajen. Sing penting lah es teh jerone. Wong yo plastik iki larang saiki. Manyang Mboten gedhe gula. Wih wis akeh gula mau udan. Alon-alon sing udah gak dedet godhonge. Tak boleh ada